Iya kandhane kuwi. Ya. Jan weh. Janjane iki mau salahe sapa? Ayo dong. Kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso saking nelongsone ra lu kandhane nelongso. Ayo dong, sedulur tekstil semuanya. Cewek-ceweknya boleh joget semuanya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya renu cengerucen jroning atiku. Jangan biyen-biyen aku katon apa saiki nih aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira lamu citra bareng-bareng semuanya. Janjane iki mau salahe sapa? Kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Jowo ayu mung welingku breng sliramu aja teko welaso putra putrimu. Aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Dulur tekstil semuanya terima kasih. Teman-teman Arera semuanya. Ayo bareng-bareng yuk. Janjane iki mau salahe sapa? Kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Jowo ayu mung welingku mreng sliramu aja teko welaso putra putrimu. Aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Teman-teman Arera, Mas Arif tadi siapa yang nyawer tadi?